Lir-lir tandure Sumilir ijo royo-royo asegota manten anyar. Oe oe o a. Saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa Ki Ageng Aliman. Oh, lha iki ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Heeh. Iya. Diteruske, teruske. Ngliman. Ah, dadi ana kono ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngliman. Ah, kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Heeh, tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngliman kono. Heeh, 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora klambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apa sing ngedusi dalang no bae. Ora kuwi nggur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Ah iya. Heeh. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Heeh. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jo Kandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mas. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara biyen ngono, Mak. Heeh. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Heeh. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh ngono, Mak. Heeh. Mergo hambudaya ya, Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya, iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit Nduk, kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata mijil saka Jalan Mastrip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane ya Bawera. Heeh. Iya ya Mak, disumbutke. Sumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja, murah sandang lawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu limang wektu kanggo brasta mungkar lan Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya. Jadi sing memantau ora ngemongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit, padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan, iki kepara mau lagi rawuh, ora ketang sepatah dua patah kata, tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Heeh, monggo. Kan telat toh, Pak. Oh nggih, ora apa-apa, Pak. Ya, iki friend kabeh kok iki ya. Iya. Iya, yo nanjake para bintang tamu. Heeh. Sadurunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung, Dik Niken tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo tos sepatono kanggo pemanasane Dik Niken Salindri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Yuk. Ah. Saupama kapan bayanku bisa gegam lintang rangkeling rembulan. Aku sabar kuatir lamun sabar karep maring harapan sangkar kalangan mau mama tangga tumiti sing tirta kanggo nalasi lungkar ketiga. Tepuk tangan untuk Deni Ken Salindri, Bolo. Iya. Selamat malam, wilujeng dalu, good night to Dek Niken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bindeng? Iya, karena Apa aku lagi sakit? Sakit, Oh. butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? Dicucruk. Napas buatan toh. Ora no. Ora, ya. Biasane nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek ki biasane mbek Wong tuane. wong tuane kan Dicucuk. dicucuk. Ngono lho, Mas. Mosok dalang kok nyucuk mbel. Ndak, kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah, kalau kamu nggak mau, Mas Badar aja. Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa ngono kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Nah, gimana? Mati Mike. Heeh. Oh, wes wes. Udah. Iya. Ya, kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Iso nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah ini kene dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya engko nek wis sehat. Nah, Iya. Niken ini tadi baru pentas kemana? Apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Boti sampean dong. Oh. Lek ra Akbar nah ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane ning omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Lah, tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh, Mas. Lho ngono kuwi kan aku kan yo ning rasaku kan yo malah bingung toh. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal apa gak? Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya iya, ya. Tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo nggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Ya, Iya tapi nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue, ah lu mah. Nek ora karo aku mosok ora maem, ya kudu maem tetep ora mbak nek ora nafsu maem. Dek kene no ning grup Asna Bratana nek sing taksir Lin Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris uga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tan saya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Oh, ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Rumangsaku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone kae. Sopo? Ya mbuh sapa wis ana calone. Oh, to Mas batalno ya, Mas. Wis ana. Batalno. Eh wis to aja ngetek kok tekon terus. Rumangsaku ken saliman karo aku, rong saliman karo aku ya ampun. Belum ya kesini dong, kesini dong, kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Heeh, lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar maksudnya. Sejajar, sejajar. Eh, kamu tadi mendem ya? Ora ngawur. Kok ambunya brang-brang? Oh, kamu ngentot ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur. Salaman sik, salaman sik. Aduh. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngawut e. Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Mbak Anu. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat toh, penonton Dik, penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jarikku. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono mangsaku. Lah jarik kita lo sama. Oh, ora iki ora beda no kok. Oh, iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya, heeh. Heeh. Ora titen aku, Dik, ora titen, ora titen. Heeh. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah, lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku nggak tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Nggak tahu kamu. Nggak tahu. Masa aku kok yang malah. Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasangan. Iya, nek aku, nek aku ya mbok. Malah gayamu, gayamu. Au, au, au. Oh, tak ngene tok kok au, au, luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalangi toh, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. SMP 5 ya. Abah Kirun ki nyebut sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang nggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini, lewat sini, lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Ayo. Ah itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima kasih. Iya. Thank you. Ya. Sudah. Oke, wes ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Iya. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Heeh. Perahu layar lancaran sik. Oh ya. Monggo. Yuk. Matur nuwun. Bali wae dene sesuk esuk kemana nyambut gawe. Cek. Waduh. Ya. Selamat malam, Mas Komet, Mas Dodo. Nggih, selamat malam, sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Neng dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Waduh, lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Oh. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak penak. Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Oh, kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omongi iki molo apa? Nyapa? Kok moro-moro? Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih. Lho kuwi sapa? Antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya apa ora? Takut ini, cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to, padha aku ngelingi bojoku biyen petuk ya ngono. Nek sampeyan petuk ning panggung. Heeh. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku rada galak to, Mas. Heeh. Bakul blonjo. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwiye? Pinten to, Mas? Niki lho kalih dasa. Mboten saged kurang to, Mbak? Oh. Dadi rong dina Termasuk mesra wae. Mesra ra iki nglumpuk idu tok. Nek kowe ngomong kuwi aku ora setuju to. Lah nyapa dek ra setuju? Nek tanggoku kuwi ya dalang kondang ya luwaris ra depo dalang lokal-lokal. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane wis ora leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak punk. Lho lho. Dadi ora kopen. Dadi anak punk piye to kowe iki? Iki omonganmu kok ya kono ah. Eh? Kok iso dadi anak Kono punk? kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndang diteruske nek kaya ngene iki acarane lho to, Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi Nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih, saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin. Uluk salam Mas. dulu menyapa masyarakat. Nggih, Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho, Mas. Nggih. Neng yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Ning mboten masalah. Ora masalah. Sing penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 Tujuh, nggih. nggih. Mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma. Amin. Amin, luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi, Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman, ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen dagelan sing separo menungso, separo wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku kowe. Lah kowe kok ora omong lho, kancane wis nete-nete omong. Ora, kene kan ya jaga diri, sapa ngerti engko nganggo ii ii ngono. Bae ora. Ora nganggo kuwi kok saiki. Ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa, Mas, tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Jajal Ini maknane padha ora karo aku? Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang satu, aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional, khususipun wayang. Kula dalu puniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi satu, Mas. Satu. Saiki nol nol. Nol atau kosong kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif, korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Kota Nganjuk. Ono no. Nggih. Kuwi 0 saiki 8, Mas. 8, 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar Amin. biasa. Ngono lho. Terakhir. Terakhir. Pitu, pitu, pitu. 7. 7. Mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh jinawi. Jinawi, amin. Allahumma. Amin. Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenengipun sinten, Pak? Pak PJ Pak PJ Bupati. Bupati, Nggih menika Ketua DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah Sedaya. Nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho, Mas, suatu kebahagiaan. Ya, bahagia. Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no, Mas. Iya. Heeh, yo paring Donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yo sing pantun kan yo kena. Parikan. Parikan lagi ngoten to, Mas, nggih. Contone piye, Mas Dadi Dodo? enek isine ngono. Contone. Enek manuk menclok ning akasia. Heeh. Kowe muniya cakep kok meneng Iku lho, ae jane piye lho. Iya. Mosok pinter karo cah cilik-cilik. Cakep. Urung sik, aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah, ngono. Mugi-mugi Kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma. Amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rejeki. Oh, ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo? Cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Amin. Ganti kuwe, Mas, pantun, Mas, sing Pantun. penak. Ya, Aku wis ganti Mas telu. Komet. Heeh. Oh, enggak, aku urung enek padha pantun, aku wis mantun kok. Lho, mantun apa kowe? Kaya ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh, aduh. Gak muni cakep kok aduh aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu Kaya kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Lho. Sik. Iki jurusanmu piye to lek Piye iki? to? Kok ora Parikan kok ora mulih lho, Lah, ora nyambung. kok mboten runtut ngoten sing penak lho, Mas. Balenono ngomong, balenono. Balene kalau ada Masa gak nyambung blas? Ora nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Heeh. Kalau Cakep. tidak ada, lah apa mandi? Lho. Yes, mandi yo apik, ra mandi yo ora apa-apa, ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Lah. Walah, kowe golek Purwakanti. Iya to. Oh. Wong jenenge pantun ki yo i yo nggurine i ngono lho, Mas. Oh iya. Purwokantine ki cetha. Ah. Mantuk-mantuk keleleken teri. Sementing Purwakanti to, Iya, mantuk-mantuk Keleleken. teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Amin. Ya, ngono no kok so. Wah, lho Dadi ki tangane kaya pas lho. Aku seneng dadi pas Purwokanti nek. Tetapi lirih ngene ngantek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi, saking bahagiane aku, Mas, ngono lho. Mula sing penting ki Purwakanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah lho kene dolanan Purwakanti wis enek 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Ya bakul lho. Contone, contone. Jajal nek tak iki tak kei kata-kata kok dadine Purwokanti sing genah. Ya. Ya ta. Gedang Digeget bakdo madang. Lalak lalak kok pinter Lah nak. terus mau ngono pangananku to kuwi. Tina ting deng tak tina ting deng tina ting deng tak tina ting deng tina ting deng tak tina ting deng ndang ding dong ding dong serut. Oh, Nek niki pas, pas, Mas, pas. Oke. Gedang ya digeget bakdo madang. Oke. Ngono. Jimat Barang siji sing di rumah. La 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 pinter enak. Purwokanti. Tina ting dong dang tak tina ting dong tak tina ting dong dang tak tina ting dong dang ding dong ding dong serut. Oh, jimat. Iya jimat Barang kok ya cici iso. sing dirumat. Heeh. Lah nek keringat Keri-keri krasa anget. Alah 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 alah, bocah kaya ngerti Purwakanthi iki lho. Alah alah alah. Gamuk-gamel itu. Sapa sing penggameli kowe iki iso? Atus kethek-kethekan. Kok kethek-kethekan. Lah kono. Lah nek keringat Keri-keri krasa anget. Apa ya ngono, Met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar Pacare Niken. Iya. Kiku kiku. Kiku-kiku piye to kok? Bahagia tegese iki bahagia ngono lho, Mas. Kok Ya, wong tuwek ya muk ndongakno tok. Nah, jadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung. Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati. Kuwi. Seniwati, nggih. Alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. Sinden. Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh anu mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono, Mas, dadi. Iya. Iya. Kok protes ae dadi. Mara tuwa ki ya mara sepuh. Lah iya. Kuwi wis tuwek ngono lho, Mas. Ya, mara tuwa lanang piye? Sing lanang kuwi iki panjak kendang. Oh. Kula kabeh nganggo seni, Mas. Oh ngono. Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga berarti. seni lho. Eh. Seneng menyanyi. Eh. Omah ki wis kebak kaset WF. BF piye? Musik lagu-lagu kok BF. Lagu. Kowe tak tapuk omonganmu kok sok. MP3. Kowe iki omongane sing cethok, dipirsani para pejabat, para rawuh, para petinggi lho kok. Nggih. Pimpinan kota kok sok. Piye sing apik ayo. Lah nggih, ngoten. Piye kuwi? Keluarga seni sangene bendina nyanyi to. Nyanyine piye? Kados ngene iki wau nyun sewu nggih. Heeh. Ah, aku kan pamit. Heeh. Papa berangkat ya aku kan ngono. Weh. Papa. Iya, oh biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. Nyanyi Nyanyi piye? piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. Swara penake. Marai wong seni ya kaya ngono. Wong seni nyanyi ya, Iya, ape karepku ape ki. berangkat kerja nyanyi. Dinyanyekne. Dinyanyekne. Isin tak jawab. Heeh. Aja nyanyi to, Dik, isini-sini. Engko mantuk njaluk tak tumbasne apa, Dik, ngene. Nah. Ngono iki ya nyanyi. Nyanyi piye? Aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang. Tangan mulut Pak. Lambene lu kaya cindung bensin. Lho, nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. Lho ya lambene ora usah diongkak-ongkek, ongkak-ongkek ngono biasa. Harus ya ada cocok. penekanan. Penjiwaan. Penjiwaan kaya lagu saiki aja gelem kalah. Lah nyapa lagu saiki? Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? Apa lho? Kendange tok, Mas, Kendange, tok, Mas, kendange. Harus iki lho. Sing viral Kono nyanyi-nyanyi. Viral ning kita anu TikTok kuwi. ya? Seneng, heeh, TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya penyanyi yang seperti Bajul. Ada saudara Bajul nyatek ndasmu. Ben kuwi. viral, iya ta? Eh, viral nek kaya Bajul iki sapa sing Sapa apik ngerti gelem? viral terus dudu Bajul? Iya. Lho, ora kuwi. Lek awake dik grup wong telu kuwi ora ngono pase. Apa? Lah nek Mas Akbar ki dalang, mesti nek ditambahi Ki Akbar Syah Alam. Ah. Aku ya tau dalang Ki Dodok Widodo. Ah. Kowe ya kan ya tau tambahi Ki Rek Komet. Kelamin kan pas to. Ya ora apa-apa, suluke gur. Seneng kowe nek aku. Aku ora seneng, aku mau anu bangga. Baik saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Iya. Bayu lek kok endas tok to. Tapuk tenan kowe iki. Aku ora ngerti. Iki para rawuh, Sepuntene lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Mendas-mendas. Ngapunten lho nggih. Alah kowe iki kepedean. Nyapa ta, Kok Bro? gara-gara kowe macet lho jere sapa? Lah iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe Iya iki ta? mbok yo ngilo. Apa ta? Iki minangka niki lho. Oh Enek Mbak Niken, enek Mas Akbar. Lah nggih niku. Lah nek kowe gara-gara kowe. Pomo kok. Ayo ndang siarno sing kaya ning orkes-orkes ngono, Mas. Nah. Siaran ya. Ya. Langgar apa masjid? Lho lho lho, ojo. Kuwi kuwi wong kesripahan, langgar apa masjid iki wong kesripahan. Tahu tanggaku saking gupuhe lho. Piye? Bareng nyiarno wong kepaten lah kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh. Kudune rak innalillahi. Wong kepaten kok ya kesedan kok ya. Kepaten susah e. Lah kuwi piye? Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sakmenika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Wong wonge sing nyiaro jek, Jek. gawa ning nggonku Mangan. tak mentik. Mangan, Siarno, mangan. siarno. Siarno. Baik, saudaraku semua yang sudah hadir. Dah. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis, eh? Kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ganggu MC itu. Ora ganggu piye, wong kowe iki lho malah kleru kok e. Guyu ki oleh, Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sing penting kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa, saudaraku. Hah, tak panggilin salah satu artis Indonesia. Hah, ada siapa dia? Hah, artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Hah, aduh, kaget aku. Kowe banter biasanya ra ngono. Kancane aku maksimal dina iki. Gara-gara nek wong loro ki aku maksimal dina iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah, kowe ora tau tuman to artis metu dhewe, siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen ya kuwi Wis kok. nekat. Artis kok ngropel. Ya ora ya kowe to, Met, kok. Lah iya, mantuk lah aku. Eh, aja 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 kok. Ora, wong urung bayarane.